Mama.
prasangka kumenyar siring mas mas murukeng langit suneng pura resenes Awi kena mastu pun mau sidem. Awi kena mastu silat meringwang jagat karena siram tondo kawisi saning di sono. Sono sinawung lang lopes di masa tantun lambain gudo jinan tur tutur. Katelo tulo tulat merat dan baratio minur si tunggu bawa panamis koro karena gitu yang zaman dulu. Berarti tameng lalu tuman gak tekat pasal ninggu bito tanggung renggeng pralambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumatinin wayang murwo berwakan ikun doli narik rututing boso dungeng gunung musuroso nina raso ya karaos mulat cari rohan roso wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ngilukaca jarbe wis rinakup caing carita lho becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani panggelaran ringgit purwa surya tundra darum yang kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksima gilir gemanti temanda tipe tanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating ngerembia dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo buron mono miang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang teramang adun hari sanggi wang rawi ingin asamer bawani jagat mungguin jagat petan tuk mungup-mungup mungguin hangrani ku kerabar merengangah lamun keksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wang arko katun semua belak menan kiring abang ismu jenar kapar bawah nari sang iwang basonto dan untuk katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo bujo ing gunung kini melan gendanu kasih ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dan usulan gak perlu dasi dinrar sangupo yo bugo garap tegal sawai anglo slur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi wargo saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ingke blan papat lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekunging projo ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik marmo ngupaya garis 100 tandu kali 1000 tan jang kepetigo kono
Negara Ndorowati dumadi saking 20 bebanjaran. Singasapan tuyo penawi tinampi ombak samudra dirang langut kang tanpa pagut. Pegating panikal katampa uruting cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik samenek kreping jurang corong kinepung guwa serung. Kinarjo susuing peksilawet miang sarang burung. Wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhang rembuyung royo-royo karang mitri. Ruwir-wir ning klapa pratandha bumi subur. Pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung lubanjengan hangarang sang langit linggak linggok lambaing toya nyumije saking sendang-sendang mening tertani irine pinoro poro pelaimiti nami waduk benendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalaning loro kismo wakil pangleng tetanen bebasantan ono bumisa cengkang kang soo. Satu tinanduran tanam tuwukang merakapi tanjo padari sriat garing basa binan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekan nunggu pulau wijengang rembuyung kegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung manglung wawit itani polo kependem polo kesimpar polo kumantung satu tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingoni onur joko yo piti wen sang sanger boko, lamun jangak glaring bangunan, lamun manci serap sunyo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi. Tatanono carane kandang nganggukin anjing palang, tapi tepi saking tindak turut jono cuti, samyo sayek seko kapti, akaryo luguring muso, bongso, tuwe negari Ndorowati. Kono kinimbangin gunung hanggung inek somri lestari runtumurun terah tumerah satu tadur gurganing kelimungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo-sampo sambet yang sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawi ciu-ciu semapan jatin yang jijiban ingin beri jita mawujud manun galing jepto rosok karso hamba barakaryo ingin berasa ke negari Ndorowati nalika semula ngancik marang jaman kencono kencong kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe puri padang jagate dhuwur kukusé turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau pinastha besaran ing adil praja Ndorowati menang ngrucaplo dosa namaning sanata dosoran yang sepuluh nomo musmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Narayana lalu lamunan indro gunung yang gunutan ngendak gunain jalmo lukur datanan kulungkul yang dapatan kasoring sesami yento kinunggil garing jajah nunggiling keprabun sadal mangkat angka pedete pinunggal kangkawi carito perisa jasan tukumana mustinggil melatuh tulungga dampar kang binali bitingan sono binadek sesuatu no warno lelemek babut permadani sinebalan sari sari kongas gilontek ditulis cacibat kasturi dinayap sang garing berobyodo manggung tanggung joko panoloro ingin samyo ngambil pacaran yang keprabun banyak dalang sawung galing kacau asti panggo kang samo rumo gila putra naring manyuro kanan kiring kungas gantaning sano topindo perayangan blabar dumugeng pangoraan tembini kamu ningos nono sipat kamanung misani tanya sang iwang Bathara Wisnu angin jawantah binayang bayang sang galing hapsoro hapsari saking kaswargan pepanggung geng pasir baning purwat jobolo poro kamulo, poro nayoko menghambir melebar yayah samudra datang ke tepi miwas sanggani poro anu-anu tungguling merujing Ndorowati ingin sambung kemarin nyerpepeh pindo soto matarangan suku janggu tekan dodo mabukoh susilastowo menikoto warnane putra noto yang Ndorowati satru yang parang garudo tekasih Raden Sombo Raden Kusumo kilat moko satrio beranjak pasemone receh pangan dikani angu danasih
pengawak menjangan ketawang. Hanggung Mastuti lawan dawing teng Rama nalindring Durawati. Kula dadal muka lamun tansah cinaket dening Sang Duminata ing Dwaraka. Semambung pinggahipun. Senopati kekedhuk tetanggulaning kewuh Projeng Durawati. Satra ing garba ruji Raden Harya Setyaki, ya Singa Mulan Jaya, ya Tambak Yudha, ya Bima Kunthring, ya Wresniwira, ya Yuyudana. Satra Sakti Kalintang jayaning merang bebasan tinata mendhat jinono menter tinundak bengkung sinuduk utung. Mila tatamu kalamun dados bebeteng ing Projeng Dwaraka. Raden Harya Setyaki mengkraken Sang Nindya Mantri mengko warsaning raja. Ada dalam ing Udara Kandang Rekina Patih Udawa ya Sang Kresna ing Kara. Ing jawiyandher mlabar sangganing para nayaka punggawa ing samya mangarsama. Jejel riyel rapet tepet pipit prasasat atopan dengkul datan basala. Mlabet kadang marasiba ing alun-alun hambutat gendera rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu yayah imunting mongso labu bayi megar mundi jamur barat yang mongso rendeng tumbak yang ngerangap ya jateng arangnya mongso tiga parang diri manggil didem permanem nanono banek yang malang alisik nadian kegodongan tanah ngubah samirono datang mampah kapal semong suaran yang pradunggo iwa pangli yang orang guno Data sakling manggih kawis tinggal sowanipun narindring Traju Trisno. Kapernat majaning Sanata ing Durawati jejuluk Sanata Prabu Stejo Bomo Narakasura. Liwisna mabuka madaning Datuloyo dadosaken kagat tinggaling Nata Durawati. Mila sigra medhar pangandikan Nata ing Dwaraka wau dadi aku mangru jeneng pangandika Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan. Sembah niring ngulun kapurba risang murbeng rat
tenon ning basa wakan dosono maneka warna Sweteng Udyono Miang Panjra Sarwarokno Manekno Narawata Banyo kang so mirat kenyaring tejo laliwa sisiring tadit om om wimbo kekanda amre Tiuping maruto maruto mando mangambar kungas Thank you.
mangkyo taracating praja kawuryan wusunya ruri mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolotido didem tandaning tu mati ono mati luwe ono sasmin taning sum jagat wasisane Ubadara Kakang Pati Udawa ayo ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa nuli diwaji semban kula Gusti kula ingkang sinuring Dara Pati wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ingkang abdi pun Pati Udawa kepareng ingkang dipun Pati Udawa cemadung dawuh diwaji semban kula Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negoring Durawati Kakang Pati Udawa mara diage matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantuk ing karempit Kakang Pati Udawa diwaji semban kula menawi paduka dangu bab tuturake ing praja Satya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi karo luhuring nusa bangsa ing negaring Durawati medhaipun. Para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping pramuka mboten badhe anggepa unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyang ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase Kakang Pati Udawa lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang sowan ana ngabyantaraning ingsun iki kaya atmajaning ingsun Setijo Bomo Nara Kasura anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Setijo padha harjo sak praptani rongkir atmajaning sun Bomo Nara Kasura Munamit pasang kali mantap itu bineng lho dene dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka andhang dhateng pisowanipun ingkang putra pun Setijo
tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula sawanipun ingkang putra manggih widodo niskala. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Ndarawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya nggih, ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula setijo. Kula pundingga jimat paribedayan ning kasantosan paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama setijo bumanarap kusura. Iya nunamit pasang Kalimantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisno ingkang rayin parang garuda ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo. Kadangipun Kakang Yayi Sumboyo siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa akarya bombong penggalingipun Kakang ing Traju Trisno ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sumbo. Lho nggih kula mundingga jimat paribedayan ning kasantosan mugi kasekecakno anggenjengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Datriya Projeng Ndarawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi Sumbo. Nyuwun pamunten nggih. Sarawipun anggir Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawuje ngandika anggir Setijo Bhoma Narakasura. Berkah pengestunipun paman garba ruji widodo ning sami kula sowanipun ingkang putra. Namung kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman kula tampi dawuh sami-sami mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning Datulya negari Ndarawati nggih. Nggih paman sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Ndaraka nggih katuran karahajan rawuhipun anggen Setijo Siwapati Udawa nggih wilujeng wa kemarang kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wapati Udawa nggih kula tampi dawah sami-sami mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah nggih anggir Setijo sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ingkang putra pun Bhoma Narakasura Wapati Udawa. Atmajaning sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Ndarawati sengkan-sengkan datan pepoyang sawaning Setijo marang Projeng Ndarawati apa to kang dadi darunane kulub mono diage matura marang ngersaning wong atuwame ing Ndarawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa ta wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projeng Ndaraka nggir Setijo. Munamin pasang Kalimantabi tinebine ing ladune dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah. Kula nanggen kula sowan wonten negari Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng dharmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negari Traju Trisna sampun laturaken dhateng resa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kula wis dak tampa karya bombong penggalihipun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa sowan kula sowan paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegimbolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun sakmangke kula wantunaken badhe ngunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati Setijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada majunggoni rasowan nggih kula Narakasura pun Rama nedya ngangulake jangga nilingake karna nampa marang atur ing atmajaku Traju Trisna Setijo Bhoma Narakasura sampunipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggih kula Setijo Bhoma Narakasura Handra ingkang puswita rum kasilring samirana mrih
Sekar Kadung Kungas Gandanyo Maweh raras Hernaning Dio punten Kanjeng Rama. Ing sepisan suwanipun Inggih Putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula anggen gadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana Inggih Putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sakmangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andados ning kawuningan sawanipun ingkang putra pun stijo Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sak jawining negari Ndorowati sampun ngantos sakmangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang sami gantung madaning Datuloyo Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah Projing Ndaraka kasinggihan mekaten Krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putra pun Srija supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa paduka Pradha kula sampun gadhah pepinginan ingkang sakmangke kinarya saroranggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh kulo saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kulo saged damel kuncoro asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wirasanipun ingkang putra Pustija wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe hanggayuh wujuding wahyu kanugraning dewa menika Kanjeng Rama nite angin paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng boten repotipun ingkang putra Pustija bebasan angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring angin kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra Pustija sowan ngersa paduka Kanjeng Rama iwo dini sak mengke Kanjeng Rama boten kemarang hamba bantu datang menopeng datus kegayuhanipun ingkang putra pun Setijo wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menopo dini paduka Kanjeng Rama boten kemarang bantu datang menopeng datus kegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dateng kejatening raos kula ngungkap dhateng kejaten ing raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu selaminipun kula menika dados putra panjenengan selaminipun Stijo menika dados atmajanipun Nalindring Ndorowati pangraos kula menika kados dene dipun kiwakaken kula menika kados dene dipun kuwalonaken
menoto sababipun dening kula matring kados mekaten Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kulawarga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kulawarga ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken nuwun sewu kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jenengipun Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setija panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah kanthi pawadan Setija ngreksa asmaning ramamu ing Durawati kowe ngalao tembung atur menika sampun wong salwangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wong salwangsul kula raosaken ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca jebul wong ngalah menika mboten kepenak raos kula kados dipun raosi dening para kawula jejegipun ingkang putra ing Raju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Raju Trisna Setija kaya anak ratu Durawati ning ora tau ditengenake dening wong tuane ora tau dibelani dening wong tuane gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa menika kula ngantos mireng piyambak menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson tumuntun sak mangke kula wantun dhateng paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma paduka Kanjeng Rama Prabu Durawati mila Rama rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng bot repotipun ingkang putra ing Raju Trisna pun Setija supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Setija Bumanara Kasura nuwun sewu nggih anggir Setija paman Garbarji wonten dawuh sampun ngantos paduka anggir tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama nuwun pangapunten ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula antawisipun kewajiban lan kulawarga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kulawarga mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban nuwun sewu paman menika perkawis kulawarga perkarane wong tuwa karo anak nuwun sewu nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten sakniki kula tak takon karo sampeyan sampeyan ora iso ngrasake dadi Setija kula menika anak Durawati leres menawi dipun ngendikaken paman Setyaki kewajiban karo kulawarga menika dipun rumenaken kewajiban ning nuwun sewu menapa menika kewajibanipun Anta Durawati gayuhke wahyu para Pandhawa budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Durawati nek kaya ngoten iku kula tak takon kewajiban apa pancen rasa tresna kula nuwun pangapunten kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama anggenipun netepi minangka dados nalindring Durawati ngesui dhateng sangganing para kawula dasih sampeyan ora usah golek perkara
sampean mboten sah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula soke kabeh gegembulaning ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani Sti jangkripun gayuh Wahyu Senopati. Lho nuwun pamunten. Mriku mangke menawi jengan niku mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Anggir Stijo. Mriku mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan upami ya kedadosan mekaten pancen wis kula jarak pancen wis kula dadaki. Menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Stijo. Lho nuwun sewu. Sesuk kapan meneh kula kudu ngalah ping pira meneh kula kudu ngawon ping pira meneh kula kudu ndlosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa merga kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula niku kula sing ora trima paman Setyaki boten timbalan ora usah dadak melu-melu perkara iki men tutuk apa kang dadi atur Stijo. Stijo wonten timbalan mara gaki terusno kepiye munggo karepmu iya mboten badhe kata-kata malih anggen kula mung jatur namung sak mangke menawi jengan niku Kanjeng Rama kersa ndombani lampahipun ingkang putramun Stijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi menika dados darmaning pun tiyang sepuh nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lelamisan tegesipun paring dawuh ndombani dhateng ingkang putra nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengan niku Kanjeng Rama ndombani dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu sampun mboten wonten tabetipun antaisipun anak karo wong tuwa sampun mboten wonten tabetipun antaisipun kula menika Nalindra Tradu Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe tegese madeg dhewe-dhewe Tradu Trisna madeg dhewe Ndarawati madeg dhewe ora ana antaraning wong tuwa karo anak Caca mundhap lir kretap duka yayasine pe Citra kocak ngundharandir Hidupnya mangolon coko wadanani rombranang ing ong Stijo wonten timbalan ing adau upama aku meneh wangsulan kelawan sira kula mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nontheki merga nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener lan bener tu meraping para Pandhawa lan bener tu meraping bebrayan sarta bener tu meraping kewajiban ingkang ndak sangkul bareng sira kula matur ingkang kaya mengkono tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggon munggayo Wahyu Senopati mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung dudoke dalane wae dalan lan cara nggone wong mbayu kanugrahan ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa nggih mbok menawa saranaku bisa nyuntak marang gegembolaning rasamu mau lega atimu nanging sawise kowe lega kulup Stijo mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu Ndarawati nadyan bebasan nyerwete kaya badhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu Ndarawati nanging Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati Stijo Rembut Purwodusina tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama paman sampean pun tumut-tumut perkara niki niki perkara kula warga nek sampean melu-melu perkara niki kula katutke dosane Stijo nek pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke
badine tepi dhateng kewajibanipun tegesipun patuku kanjuru mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun stijo Bumonoro Kasuro. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening patuku kanjuru Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok loreke Ratu Ndarawati. Toto lair sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Stijo menika putrane Nata Ndarawati. Gunane apa kula urip nang alam padhang? Jaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Stijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah munggu ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat eseming rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku miteraning asto kangku miteraning asto aneng asto jagat wasane ku Bathara Wayah pro jagat Stijo tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau nggir perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkone bakal gawe tuna awakmu dhewe sampun mboten kiyat raos sing manah kula menawi paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andhumbani dateng menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing alam padhang Kawrabu Setyaki piye kula nuwun sewu paduka Kanjeng Kawrabu kedah jejeg adekipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan tegesipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos paduka Kawrabu tumuli doyong adekipun lan badhe anjangkung menapa ing dados kersanipun anggir Stijo nuwun sewu menapa panjenengan boten badhe nglirwaken dhateng kewajiban setunggal panjenenganipun Kakawu Prabu badhe nglirwaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih paduka Kanjeng Kakawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra anggenipun badhe tumindak ingkang boten sak mesthinipun Setyaki boten timbalan Stijo kuwi anakku. Lho, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ing ngatasé aku ki wong tuwa Stijo matur yen ta ora kasembadan gayu Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garbarji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar. Nanging menawi pakartenipun sae, nuwun sewu, menika kedah dipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Anggenipun menjo atur ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun
panjenenganipun jiat supados bantu dhateng Anggir Stijo Bumo Noro Kasuro. Nuwun sewu Paman Garburji. Menika perkawis kula warga. Sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing Stijo karo Ratu Ndorowati. Nuwun sewu kula namung ngemutaken ing Rama. Apa derajate Ratu Ndorowati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kaliyan kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, iya to. Sak gedhagan iki pun Rama bantu karo karepe anak ulanang Bomo Nara Kasura. Matur sembah nuwun kanjeng. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kanjeng Rama dene Paduka. Samangke sampun paring dawuh ing pekaten andadosaken cumeblong raos sing malah kula imbanipun kadilumampahing wanci kula kepapak obor sosor biar padhang terawangan. Iya Sedjo niki. Matur sembah nuwun ing menika saestu to Kanjeng Rama. Iya, kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali Paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali Paduka. Bumi langit tekseni bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho niki. Niki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kang murweng dat niki. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa Paduka Kanjeng Rama kedah tansah milani ingkang putra. Iya, Stijo. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ramkang tumingal ong ong ramkang tumingal dendeng saengga praja ong didhemat daning pasawakan negari Ndorowati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Ndorowati karana pirembaganipun nenggih nata Ndorowati miwah nalindring traju tresna Prabu Stijo Bumo Nara Kasura dadak kasaru geder njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mroko kang gajah medhul kawantilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ingkang repepeh repepeh pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat. Oh,
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Ambra Kanggeng Hawito dedenceng Dencengan Bu jagat maestungkur wayap toro jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning Ngontorjo nggir atmajaku bocah bagus jangkar bumi padha rajo sapratamu kula tansah pinaringan ing kawidadan luring sami kula sawanipun ingkang putra pun Ngontorjo kepareng lungantaraken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning sun tampanana lho wendinga jimat paripendayana ning kasantosan Dimas Podorarjo sapratamu yayi dari gagang Mas Paranggarudo wirujeng niring sambi kula keparang lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk gagang Mas iya yayi Ngontorjo tak tampa ora liwat pangestu ning pun kakang Tampanana kula wendinga jimat paripindayana ning kasantosan nggir karaharjan rawuhipun anggir Ngontorjo paman garep purusi wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami Nggir Karaharjan rawuhipun anggir Ngontorjo. I Siwa Pati utawa Wilujeng. Keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wa Pati. Nggih kula tampi dawa sami-sami nggir. Ngontorjo wonten timbalan ing adawuh. Sawetara sowan asu ing dadi napas sasat ing dadi riwe padha larjo sapratamu kula. Ingkang wigati sawise sira sowan ning praja Ndorowati. Priye? Ana wigati apa lan apa kang dadi sediamu kulup jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putring jangkar bumi mugi paduka Kanjeng Wa Prabu kepareng wangludirna sih samudra pangaksami I wali-wali menapa sowanipun ingkang putra pun Ngontorjo menika dipun utus dening kepunden kula para Pandhawa utamanipun Kanjeng Wa Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta kelebet Kanjeng Rama Jodipati ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa keparang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati mara ingsun lilani gage matura apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Ngontorjo ingkang sepisan Pepunden kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati wis ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan. Inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati. Monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandhere pitanganipun tasih pinanggih ganjil tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Wa Darma Kusuma menapa boten langkung prayogi menawi anenggo dhateng rawuhipun Nata Ndorowati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayu wujuding Wahyu Senopati mila tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantorjo supados sowan wonten negari Ndorowati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Ndorowati
sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke keparenga paduka Kanjeng Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatukaca supados sak mangke kasembadan anggayu wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra Panantarja Suwanersa paduka Kanjeng Prabu Ndorowati wa Gagatri sang kapirang ori nangkul kinembit kembit dosang regnaning bawono yose tukang walangati jagat maisane ngubur toro wayah toro jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak silakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Ndorowati dari mekaten kanjeng kuwi marang paduka nanging ngerti ya nggih kowe tak kandhani ya yen to sak dina iki awakmu ing Ndorowati nedeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu merga wis ana sak candra etung klungganing kadina samengko iki negara Ndorowati kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko aku minangka dadi nalindra projeng Ndorowati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning projeng Ndorowati mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang wakmu Ndorowati tak saguhi nggih tak saguhi nanging kok sik aku njaluk wektu sawetara sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta mengko yen to negara Ndorowati wis ilang pegebluk ing tumama ana ing Praja Ndoraka tumuli aku bakal nusul kelawan atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja mboten nginten babar pisan menawi negari Ndorowati ketaman pegebluk wah Prabu iya pancen mengkono menapa inggih mekaten paman garba ruji Ndorowati ketaman pegebluk ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih. Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndorowati. Ingkang ngertos menika Patih Ndorowati ingkang sambetipun kalian para kawula. Kula Patih Udawa menapa leres Ndorowati ketaman pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wesani pegebluk iki saged. Wong kula menika mboten ngantos pegebluk niku kaya ngopo. Menapa ing dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndorowati ing sisih kulon. Kuwi ketaman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndorowati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis to, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki. Mula Kang Saka kuwi Antarja. Sira metu dhisik utawa bali dhisik. Wis to, percaya karo awakmu Ndorowati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora to, lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satres katon Padang negara Ndorowati, tumuli aku sumusul sawang negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Mrai tulung mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun. Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunono windanono. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa mila sak mangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati. Ngamarta menawi boten sareng tindakipun Kanjeng Prabu. Wis to, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarepmu. Nek yen nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pagebluking tumanduk ning Praja Ndorowati,
kowe ya bakal suwe nggone mapanono para Jandrawati. Samula aturaken taunono Windanana kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wong Prabu Jandrawati. Ngono nggih. Lho ya wis sakarepmu. Menawi kula mekaten kliranono kula nenggo wonten ing alun-alun negari Jandrawati, kula tenggo sak padhanging negari Jandrawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarjaja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun kok. Kula mireng saking salebeting kedhatun paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro kewajiban karo kula warga kepiye munggo kanggo bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta. Ora coba upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden awratipun angin paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem nggone mbelani karo kowe piye caramu? Antarja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Blakasuta dinten iki kula mboten remen kalian sampeyan. Lho sebabe apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener tumindake wis mrajangi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah yen to Setija kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Setija kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sampeyan kula nyuwun pirsa. Kuwi nyuwun pirsa apa? Bapak Prabu badhe ngraja ngingem putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten napa-napa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu atai Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak. Anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetep men to kowe? Tetep wae. Ora gelo, ora. Kata di senopati rapopo. Boyo alon-alon kesusu. Udawa ngopo kok le pindah kok karo mancali dingklik.
matur sanipun Sunan Prabu Durawati. Kula leren li dadi patih. Lho. Pusing kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabe apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek Sinuwun Prabu Durawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kalian Yai Mas Tiaki. Rangaten ya wis bener Kakang Utowo. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Dadi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo aja tok rungokke sombo kowe durung umur ngene iki ngestaken dawuh. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trima menawi paduka Kanjeng Prabu mbilani dhateng Geng Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi are dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Setyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi pati ora apa-apa. Dadi pati nek mati ratu sing angkara murka entuk blanja akeh. Ora ngedhi, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duite sithik ning halal. Niku bakal ndagingi lan bakal dadi getih. Tinimbang ning melu ratu bayare akeh. Ora ndagingi, ora getih. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tompo nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati ora apa-apa aku nang Gusti Aki karo anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng barang muka aja sambat Setya Aki ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tompo. Matur sembah nuwun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur kedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula, kula wis ora bakal sagu dijawi. Lha kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sakarep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sakarep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggo karepe dhewe. Lho kok mak. Nalangkrik bareng namung gatel. Tak kira nek marang krik sombo, kula wonten maring adawu. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton nok-nok ngestaken dawuh Yai Mas nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati totok indase totok wae mung sewu Rama kula mboten sagar Rama wong ana wong arep dikongkon menyang kok tok pentelengi iki ngopo to Setyaki kok tok pentelengi ngopo ayo do metu wis ora dadi nayaka Ndarawati kok iso mbegogok nek ngene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diak kira. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah. Iya. Kakang Udawa, nun. Krasah mlaku ndodok. Ngopo mlaku ndodok? Sapa sing diajeni? Wong edian Datuloyo yang gua ajar salto Tuhan saya ayo mboten memper siwa mati udah omeli kok nedeng damel ketoprak enggal kok orang mulu kok sidik-sidik sempok
sithik-sithik salto. Lah wong mati kok dawuhane ming trimo brandal. Iye mboten dados menapa? Sombo bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedhatun. Sombo, iya wonten nare lho. Ngopo kok ditimbali ora semaur? Bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedhatun sombo. Kula ana nang ngisraken dawuh. Pun mampun romo mboten wantun. Lah ana apa? Lah menika sing Udawa. Nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih wis taken dawu. Rada mendak, iya, ngistakan jauh. Sombo, kula wonten maring adal. Budhano kang padha sebo, ingsun kundur ngedhatun. Ngono men ngistakan jauh, yun mamit madal paselan ngangge Rama. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kula ngrumi niki mawon Kanjeng Rama, pun mampun. Ban, kula won mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya nduk iki. Bubarno kang padha sebo, ingsun kundur ngedhatun. Mriki, mboten laku istake dawuh, ya tapek pangestu. Wela dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestakaken dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Urang badhe dados tetameng panjenengan, ora perlu kula ngrakep minangka senopati lan patih. Kula kistase sakra. Iya. Bubarno kang padha sebengsun kundur ngedhatun. Lho niki sedaya dawuh yen pamit padal pasilan. Si ati-ati aja kaya bocah cilik. Loro pate. Diterono apa? Dawuhe diancam lho. Elok tenan. Monggo dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah niku wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to iki. Mula kok wong wedok kok kaya gento. Iki. Bubarno kang padha sebo. Lho niki nyuwun pamit badal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Sawetara kundur kedhatun jeluk saking gambaran kene ora kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing kerumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pacaran ing Prabu. Kawis dengan saking Mandrawa. Tindak Sri Naranata katiron saking Mandrawa. Kaya gumebyar busanane ing Sri Naranata wau.
nyisir dolayangan ya. Mau lagi nggoleki benang kok. Ayo. Yo. Ayo. Kaya kupulan satele. Tatin, Tatin, medun. Ya, Mbak Tatin itu paling akeh panyune. Ya, ya. Ini nak, nyambut gawe ora kesel. Duh, lah ya semene iki. Ayo semene iki kowe iki ya arep ngopo? Wong gulamu 400 kok. 200. Semene piye? Apane? Udara wae. Aku ning omah wis kalah karo wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Ya nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek mah tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora. Ora pati yo. Ya dicetak engko ajar ne. Dul ra minggat lho Dul. Jenen mbok sadi mriki lho ora minggir-minggir. Iya, aku teng copot sandale saiki ya. Nggih, bareng entuk. Anu Kuku Bima. Nggo ngopo? Nggo ngopo Kuku Bima? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo kok. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin, wah jan sampean iki tunggu masyarakat Cendang Tirta. Monggo dinjem sok tanggal 13 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki sing menyiki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Heeh. Apa to? Payu mayang dhek semengi. Lah iya gedhe kono kok sakne. Apane? Bayare. Aku kok cerewet iki ngopo? Mbok menawa. Aku ki tidak mengekang. Jadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh ndalang mayang. Nek ora talen aku ra wani dek mbak mau mayang. Kowe iki itu kuwi kan pondasi kamu lebih berkembang lagi mayang kok. Dek dasare dalang to. Kowe ora tak kukung dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembang berkembanglah, berdiri sendiri. Atin barang iki nek iso berkembang berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Atur aku. Tegese usahane ngono lho. Heeh, usahane. Gawe manggling nok. Ben ngapa? Manggling. Kuwi tangkono kuwi produksi manggling. Oh omongane zaman saiki kok manggling.
usaha mas hamburger apa-apa wong milenial kok manggleng hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi iki manggleng iki padha wae balung kethek ngono kae nek ning nggih balung kethek heeh iki bojomu teko ora ora ono apa ndak ngoleki bojomu lah bojomu ndi ndi yo waduh kegaruk lah kok iso iso mungkin misalnya mah arpa mau ngomong kuwi ya orang lho lah nek eswani munggah panggung kuwi rasa mikir sing nang omah aku ora mikir kok lah kok aku, nek kok ke bojomu melu ora ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh es meluntrong tapi ya lho wong meditek lo nih ngono kok andang deprok aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu nek melu ya syukur alhamdulillah sehat nah, terus arep ngopo nek ora ana bojoku arep ngopo ora ngopo-ngopo ya ora wani kok ya ning takon tok heh ning takon tok emoh ya arep ngopo ora ngopo-ngopo mek tekon ya saiki wis jejer iki wis sip terus arep ngopo lampu kemanut kae heh iki lho kon ngopo kula nyuwun Sekar Sinom Parijoto dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gentro. Gentro apa gentro? Gentro. Oh gentro. Terus anu Tatin. Tatin dadi apa? Yo cempluk. Neng dalan dicegat. Bro. Lah kae. Pi untungnya dipasang sih, gentro kok ompong oh mau lho, nangkana ada untu ini gampang mungkin nang buri mau ada untu ondo nanti gonen nanti buri engko malang mbok rasa wae melaisis kok arep diganti untuk apa itu ondo untu ku nek ompong tengah ngene iki wah ngangeni tak omongi pong ajali wes geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ombo. Ha ya manut. Wis rasane susu-susu. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gentos kok kono. Saka ayo cilok men iki dalan. Kono kono kae, saka mburi kono kae. Kulon desa? Heeh. Ayo tekethaku wong. Tekan kene ten esuk meku goro-goro. Iya. Lah iso cepet to sih? Iya. Turuk turuk turuk. Duduk nganggo pincang ora iki gento kok pincang tok tok wes cuk tok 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 kowe yo cempluk iya ta lha piye mek to ora apa-apa. Lah ya gen. Wong saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa nggih wuke lho. Gento kuwi nek karo cempluk. Iki ki adine cempluk. Terus aku ngundange piye? Oh ya to ngono ndik. Nah iya. Eh, yu cempluk. Iya to. Aduh yu. Kok kowe tekan kene to to? Diundang yu. Aku mergo mitr-mitr golek kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yu. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane gone gentro. Lah kudune rono karo rene ora mbrono mrene. Brebot. Brebot. Yo, aku mrono mrene golek kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isene ngatiku yo cempluk. Toh? Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang isor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, pluk. Yo getak gentane picak. Ha iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yo. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to, toh? Mikir. Aku siapamu?
Lho kok takon kowe iki cemplung. Aku takon, aku iki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya rek yo nak sanak karek aku Mbak Yumu to. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono iki kok arep oleh. Sapa sing olehke? Aku. Lah ya aku mah. Kowe rak wadon. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah ning nek aku ra tresno? Dipeksa. Ya mah, peksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipeksa. Mbak, kowe iki yo sadaro. Aku iki sapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Golo. Nek aku anake bangsat yo adimu. Yo kowe pancen. Mula sak terpiyen aku kudu tok ladeni. Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe kok. Wong iki nek bebrayan iki tresno karo tresno. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. Saiki aku karo kowe ora tresno. Kacang-kacang kuah-kuah kacang-kacang. Tuk. Kendra? Nggih. Tuku aku andhisik kono. Bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton kok iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone letowo, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Hari yo. Mburi kelir persis. Jangan. Kuah. Rasane yo mangkel ning yo tak tabah-tabahke ana wong golek sandang pangane. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Pluk. Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. Ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elinga. Aku eling. Ya rasane ngono. Kaya sira lanang seniman senimati kaya nembuan laten ana kon kubranti nek kowe mandek kowe piye to, Bluk? Lah aku ora gelem kok kon mandek. Ora wirawiri maju mundur kaya. Ya, kowe mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ora kena-kena. Ya aku ya mah. Mbok gelem. Mah. Mbok dikenake. Mbok dikenake. Mah. Kowe ngerti bahasa mah ora to? Dilit to. Enggak. Iki ki ning dalan lho, Bluk. Ya justru nang dalan iki mbok ora ngawur. Kata katamu nganggo justru bareng to. Lah aku saking mangkel lho. Ning dalan ngono lho. Aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae mbawa mlayu. Apa tak kandhekke iki Santosa iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti. Ngerti apa? Kone Santosa. Jangkamu mangolan nolan. Trokocan,
jempluk apa? Rene. Mah. Rene. Mah. Krungu ora tau aku pengen budek. Dadi aku ki ra kalap banget ngono piye. Lah ya mbok ngilon duwe ora pengilon nang omah iki. Ora. Ayo pantes. Nih. Apa? Kemon. No. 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 Awang gentolnya ya ora positif, gentol kok muni kemon. Yo. Apa tah? Iki ki pembukurane wong lho. Oh, wong sakjane kae kok ya ora weruh. Dianggep lu wong. Lah apa? Kijing. Oh, iso dibandemi wong sakmene. Ora. Aja lho. Kene wedi. Yen mesem memanas kacang ti rono-rono. Saya nyamuk kempen dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Glono munyuk ning kono. Nira. Aku ya wedi karo. Kawur ya ora. Lamur. Oh kowe tanda. Kok ngono kok munyuk? Apa lutung? Saya elek. Besok yen kowe kelakon dadi bojoku, lho. Piye? Kowe njaluk apa wae tak pinangkane. Tenane? Heeh. Nek aku njaluk omah. Oh, aja sing gedhe-gedhe. Lah ya piye? Lah nek bebrayan ora nduwe omah terus are nanti nang gubuk? Cilok popo ngono lho. Cilok. Aku mung wah, sing jeneng Gento kuwi ki anak brandal. Dah ke omahe wong. Wong lak pateni omahe tak keke kowe. Kok gentho kok alus men to kowe? Jaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cempluke aku seneng gedhe kok. Ah. Aku saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 taun. Kok suwe men? Dari ngeteni le gede. Patang tahun apa kowe jek urip? Ye. Iki sing jeneng iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Iye. Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah, sak sindenku sak wiagaku suarane ngungkuli watu. Iya to. Ya wis. Lah ya nek ora gelem kok dipeksae lho ya sak ora. Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah, aku cek enom kok. Atin mati? Heeh. Wah. Ngapa? Aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, he? Karang yo semono iki. Wis selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampo. Sisamu weh. Ra urung. Ora kurang ajar. Ngopo? Aku ku ra kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Opo? Heeh. Krungu piye? Maksud ngono. Lho. Orisa sing maksud. Metu ngarep, cuk. Ayo kentrol gak wis. Kelapa muda seu pam
Kowe semingkir banjur aku kudu kepiye pluk? Oh aku ndelok polahmu wis kaya ngono apa ya kuat nglakoni aku. Kowe joget ning kaya wong simbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tapek bojo. Mbokmu tak pateni. Ya aja. Eh? Aja. Iki mbokmu iki. Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki. Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kuwi nglunguli aku. Wani ra? Nggih. Wani ora? Ora. Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahe. Ana. Iya, iya. Kuwi wing arep nembang wi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tresno tok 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 piye pluk piye ngapa aku nek wis kaya ngene iki ora bisa di kendaleni meneh tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu lah nek aku ora tresno karo sliramu kaya arep dadi bojone kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu ora sudi aku ora tresno karo kowe kok kupat kapito kaya apa? Apa sen? Ambo. Aku adol kacang kok. Kaya manuk. Kowe manuk apa? Manuk, Bu. Ayo. Tak rutuh paripaksa di mah. Tenane. Tenan. Ora iso. Ayo. Mah. Aja runu-runu. Ana monyok. Aku tak rene. Bok, lihat mulih wae mulih. Eh? Mulia. Aku kudu mulih ora iso. Kepiye wae aku arep matur karo Pak De Golo, kowe kudu dadi bojoku. Aku ora seneng kok. Nek ora seneng, mongko aku seneng. Iki digapake sin. Ayo dirudo paripeksa. Tak rutul paripeksa. Tok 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 tok. Ayo. Kau sewinten masih daneng kan? Karena aku ngentrongi kaya orang ngentrongi kowe. Yus, yus, beda-bedai. Walah yo. Kowe, penggembiramu kok banget. Kowe kwe orang anu lho, ono sewo orang owah lho. Ora. Waras kwe mbak, Pak Min jenengi Pak Min karo sama. Pak Min. Ingat siapa? Surono. Iya. Sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi kowe iki gabungan. Kae. Kono kok duko. Ora sembeteng nganggo jeneng Surono ya kowe.
Kak sendok semono kae to cangkeme pira? Ayo mbo ayo. Jane tenan Surono tenan jenenge. Nindi-nindi ono. Ono iya. Beda-bedae. Wah, ngregengke swasana iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon anu acara sepeda gembira joget. Oh to. Oh iya. Dadi niki tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngonten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Ngono. Bu sesuk kon anu ngisi acara. Acara apa? Pemberangkatan jenazah. Nang dikepruk watu karo sing di omah. Ono pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Ya digawe anyar. Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. Lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iki apa? Apa? Wis kok njuk arep ndemok wae. Ya ora apa-apa kok ya. Wis. Kok hidup-hidup nganu gawe mari Surono. Iya. Ngono lho Tin, dadi kabeh iki aku dikaei greget sithik ngono men awet turip. Men mari. Heeh. Lah urung mari apa? Urung e. Le mari dikapake? Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? He? Tak dumuk. Mbok endi? Dumuk ini. Hu. Lah karepe? Yo liyane. Liyane nggo endi? Ompo. Ayo Tatin genti nembang gubuk asmara. Yo pamundutan. Heeh. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Wis warna-warna iki lho. Kula dhewe napa sing kalih ayu wau? Sing karo ayu mbo mau caritane nang ndi? Oh ya, tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya. Udang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah ya elok tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki. Piran apa panik kabeh? Ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene ndak. Ndak dijaluk gentro, mergo gentro ki brandal. Brandal. Jane nek ana dit ngangah-ngangah. Nggih bawa mboten? Bawani. Nyingkar. Nying Pierre melu omong. Nyingkur nrang tungtung delang nrang tungtung apa
Thank you.
lo. Ya, ku boes kayak Bali nang gone. Ya. Maha Sri Sang Dharma Joko Pratisteng Dampar Kencana Sri Rengga Ning Busono Kinon Trang Kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganira Yalana Lindra Medhar Sabda Ong. Iwang Agung Mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para ing amarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Semban kula ing Indrawati Koko Prabu pengayoman kula. Ya jagat pangestu karo wayah putra jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Dharma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko. Namung keparenga. Kula ingkang ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya Yayi Prabu Dharma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kawula nok-nok-nok muni nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngroko Indrawati wonten Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Amarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngatur ke sembah ku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mrejeng Amarta, Kresna kakangku aku ngatur ke sembah ku katuro. Kadangipun kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada beda kalawan adat ing wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Mrejeng Amarta, tembunge Siadi ora kaya ing kendak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kowe iki narya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tu marap kadang redha. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok.
Sarto orang ngerti tata krama dadi ciri gedhek ing kowe Kudoro. Nanging kok beda kelawan ingkang dak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Si Adi ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Mongko lumayan jagat kurping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing kowe Kudoro. Aja to jamak lumrah ing ditaswantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembah ing Dimas Haryo kowe Kudoro. Lah kok kadingaren temen si Adi ngaturake sembah kelawan pun Kakang? Mengko sawise pun Kakang nampa sembah ing Siadi gek-gek ana apa-apa ing bakal tumanduk lawan pun Kakang mulo sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo kowe ora nampa sembah Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndarawati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mura kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa si Adi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to si Adi kuwi longko ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembah ing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Loh, kok ngono dinembune adil? Adile nggo endi? Ora usah ndata tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Eh lah talah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekan ingkang ora prayoga, sembahe Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing si Adi. Mergo pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa pangestune pun Kakang tanpa nono. Weneh no kono apa-apan tak jupuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisane ngubot ora wayah tur jagat Sena Kresna Kakangku piye iki lho senenge pun Kakang ana kene iki nadyan si Adi iki agal gruwal-gruwal. Si Adi kuwi wong dosa wong kau wong mlaha apa anane nanging tenemune ngerawit kaya jarote ngasem penggaling si Adi tulus lahir lan batin. Dimas sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tanpa nono. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kathahipun Kakang janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasek cakno anggen jengandi kula lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun, duh Koko Prabu, jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka Ndarawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit arata manik obro ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar.
kinarya miji ampian paduka njeng koko Rabing Dorowati kacena tandha bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda koko Prabu Dorowati yayi kula wonten timbalane ngadhawu nun sewu nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh karena lampah ingkang kelampah liripun paduka paring dawuh mekaten inggih mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Ayaka ing Dorowati supados cecala bilih kalangan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten Gari Ngamarta sabab sawanipun ing Raka ing Dorowati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi kula nuwun sewu sawanipun ing Raka ing Dorowati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih semunipun radi kaget raosing manahipun ing Raka ing Dorowati krana menapa yayi sareng kula waspaosaken paduka yayi keparang lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datuloyo tumuli saking jawi kate arengo pasuryanipun paduka Yayi Prabu ewadene saringing Raka ing Dorowati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih menika katandha bilih penggalih paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika yayi sawanipun Raka ing Dorowati tumunten kula cemadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengo pasuryan paduka Yayi Prabu yayi tumuli kababarana ing Raka ing Dorowati nedya ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Ngamarta yayi handra ingkang Pusito rum kasilreng samirana mri sekar gadung ko ngas gandanyo mawe raras atas naning dio Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugi dados ing kawuningan apan kepara saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Dorowati ngwigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu saha ambayangi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ing ngrayi Ngamarta yayi awantar sabdanipun kadang kula ing Ngamarta Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta badhe kula suwuni pepajar kula nuwun pangapunten wonten perkawis menapa yayi menapa wonten perkawis ing ngembet dhateng kanalindran paduka Yayi Prabu menapa wonten perkawis kula warga agengipun menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan paduka Yayi Prabu ing Ngamarta
Koko Rabu babar pisan boten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah boten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa namung Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika manah kula boten jenak manahipun ingkang rai ngamarta boten ketingal ayem tuwin tentrem krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi Koko Prabu nuwun sewu yai panjenengan menika nalindra mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari ngamarta mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan Koko Prabu ugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah bena akarya jomplang punang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracundang sareng kalian ingkang rayi ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar Musna tanpa lare guragapan raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghiwang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raos ing manahipun ing rayi ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayatara jagat yayi ing ngroko ing Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula kang sangga kuwi kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nang yen tolo kedadiane impen mau mula kaki kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yone negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracondang kontal kaprapal kena banyu bena ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana wayangan ing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kyai Semar mangku Sanghiwang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kyai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati sing mrayitna ngati-ati tegese piye yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri nanging yen lelakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas wah Kresna kakangku yo mila ingkang saking menika yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayiing Jodhimati mbok menawi yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget
jangan dikoko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndarawati anenggo babaring sasmita ingkang sampun kula tampi koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabuk. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangon ngi ler wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Sidhem adyaning pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata Ndarawati Tuh Nalendra ingkang wicaksana wasis dinambi ingkang rayi Nalendra ing amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legeg jroning pasewakan didhem datanan ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan teng ngubah samirana datan lumampah kaperbawan pangandhaning Nata Agung ing Ndarawati pantuhu panitising Sang Hyang Bathara Wisnu Nadyana teng amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tresi golek kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangsana durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi dalunane. Ora nomatan rupa rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung utusan saing Karang Kadempel. Nenggih putra Kinasih Kelurahan Semar Badranaya. Putra Wuragiling Kelurahan Semar Badranaya, Kelurahan Bagong ing wantun nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto metarangan. Akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir, jaluk dalan, jaluk dalan, jaluk dalan.
sinong wate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawito dedenceng dencengan om kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakang ku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cadhek gleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adi Lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso boronga. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Mengaitonipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu kula manana Bagong. Kula pundhe engko jiman mari pendayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek krungu pengendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih, kandhani. Prayogakno nggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu.
Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya ya, Bagong. Pangestuku tampanana. Iya, Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu nganu we. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha, niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lojinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah,
ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng arep pendopo nika waone sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do dingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah, intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawene neling Purwadusina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyakti marang para masyarakat. Mula kowe matur marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa are dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh la mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe.
Semar ini ada di duka pirang tahun meh seumur hidup ngadan mergo bapak niku arpa wis tuwa arpa bapak niku wis sepuh ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe ngarang kadempel bapak niku entengan ana sripah wong irung mati bapak wis teko ayo ora gleleng bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen iki sejo nek mati aku sing MC lho pripun saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem kelompok bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu suara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngapa ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tahu kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang? Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga kali Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendhalipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok. Ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mampunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese